apa? Bakati Dibakati nang ndi? Bocah. Bocah nek modele kaya ngono. Alhamdulillah. Ya santai iki. Potongan mos lira no. Laro duit modelmu mripatmu ijo. Kowe lebih rene lho. Ora milih. Rene kowe nang kene golek apa? Udah sangu. Tonyo kowe. Wong iki lek ngene iki lek kowe malu Mas Jika karo Mas Ugo sih golek pengalaman. Besok lek wis Mas Jika ganteng tadi wis ganteng sing harusne awakmu. Lah kok rene kowe golek apa? Golek apa? Sangu. Ngene iki apa? Top up. Bocah bocah. Bisa ngene ke sekolah, ke bayar buku sekolah, nggih. Bayar apa lek ngarep ulangan sekolah kok di FF. Kowe besok lek wis duitmu akeh terus sukses, besok duitnya nggak apa? Tuku piser. Bocah iki kowe baturmu kuwi telu iki yo. Dan sore hari ini luar biasa. Luar biasa. Ya. Senajan mau sih arep lekasnya wis sudah Iya, beres. regane nyapa udan? Nyapa? Mlakune 4 kilo kok ngono. Ning ya ora apa-apa. Dhewe iki engko tetep menghibur. Heeh. Menghibure regane Oh ya ora cetok he. beda. Beda piye? Penontonnya terkait rono lho Gus. Otomatis jubir wale kok kono. Ya ora apa-apa, ora masalah. Sing penting balurane sehat selalu. Amin. Seger walas betul. Ora tau. Rakyate. Iya. Mana ambil pajak. Ambil Iki pajak. nek wawancara Pak niki berita JTV mencari bakat. Tenanan apa ora? Enek bos sapi nyangoni ganongan sitok. Ha iya, sapine tumo sitok. Agus. Gagal demit ki. Masa jaga demit iki? Gagal coper ki bos sapi tergiling. Lah kok nyangoni junga tok. Engko lek ora nyangoni awake dhewe didungane Gus. Didungane sapine kena PMK. Aja ngono. Apa? Wong iso. Lah iya. Ya muga-muga sapine Iya, tambah betul. akeh. Iki mau acara bersih Bersih desa. desa Bungkal. Mas Singo Maruto. Soko Maruto. Apa? Singo Soko Maruto. Singo apa? Martopuro. Iki dongane Mas ya hujan sedilut. Kuwi tanda keberkahan. Betul. Membuktikan warga masyarakat kene iki ayam tentrem. Ayam tentrem diudani ada. Adem Hari iki terang engko wayangan lho. Jadi desa kene paling komplek luar biasa. Paling kompak dan paling ragate los dol. Iya, ning nyangoni ganongan sik untuk-untuk. Yo, lanjut. Buaya daratnya teko. Pinter kayak tas. Ya ngono lho, ya sing kakene roh wong wedok sing rada bening titik mesti diparani. Lah yo. Persis buaya darat. Oh iya. Aku buaya darat. Buaya darat. Aku buaya darat. Mas Agus buaya darat. Potongane ngono iki kudu buaya darat. Itu buaya. Cilik ya. Apa Biawak. biawak darat. Lah iki delok lho Mbak ayu nek ngene. Iki Mbak. Iki. Nunggu. Mbak namanya siapa, Mbak? Lidi, Gus. Jenenge Lidi. Oh alah. Ini namanya siapa, Mbak? Dita, Gus. Dita apa? Dita Leni. Gila Dita Leni. Pakmu jenenge siapa? Aktif. Tato. Pak jenenge? Lha trek kowe ngosok. Kok ini lho krungu latif. Latif, Gus. Apa intip? Kowe aja kaya ngono. Pae jenenge intip. Kowe aja kaya ngono. Piye to? Awake dhewe iki ya totok maneh ya kenalan karo warga masyarakat Tak ini. kenal makanya tak Tak kampleng. kentung. Ya ora apa maju ini ora apa-apa, Mbak. Ayo.
Yo, lanjut. Lanjut. Yo, mayor dilodok. Apa enek buah kok seri kok.
Ji. Loro telu set. Hah? Ya iso. Bisa punya anu, Dek. Alah. Malang geblak. Alah kemalat kemelinti. Murang ah. Gitu nih balik. Wong sing mungkon oleh Nah, bocah cilik iki goleke cilik. Lah wong bocah mau sak meter kotor ah. Cilik goleke cilik ibarat kaya mbak iki apa mbak iki. Ngono apa? Ayo ya. bosamu sing apik to. Namanya siapa mbak? Maya mbak? Iya. Kowe iki lek bocah cilik. Kowe ngedreke ya mbake cilik. Lah kok kowe glek gede ya ngono. Lah kowe modele karo kae apa ya? Lah roh babone metu kok. Aduh apa babon lah. Itu babon kowe Itu babon. iki pitik horem. Kowe kok diwono iki bagiane cilik iki mbake cilik iki. Ya mbak. Nah, Nah iki asli tanah kenaran duta seni bungkal ya iki. Ning kene iki enek piye? wong reokan pimpinan. Pimpinan apa? Awake dhewe lek ora teko kene ora mungkin lek diceluk celeng. Oh iya. Awake dhewe rene diceluk Ilham Celeng. Ya. Iki muridnya asli duta seni bungkal. Oh. Lah celeng modele wuyang kaya entung. Ya, wis apa jenenge? Setia Tuhu. Setia. Le aja mulai. Ah. Udah. Setia Tuhu. Becak cilik lan cilik. Oh, cahit. Cilik wae arane cilik. Aku tak boleh dhewe, Guys. Aku gede lho. Lu aja boleh cilik. Masuk kalah. Pilihane kan dhisik kuwi. Bene wong kaya kelangenane Mas Jayus kuwi. Heeh, jan ya ta. Ya ta. Modus. Nah, ya ta. Ya ta. Ya ta. Ya ta. Dek Stefani iki arep ngetutne bae sonke. Stefani. Pilihanku, Pilihanmu awakku gede, gede. olehku yo gede, Hah. ayu gede dhuwur, Yo. sing wedok putih, sing lanang putih. Eh, sing wedok putih, Kopi susu wah. wah. War tenang, tenang. Yo. Apa iki ngene? Atraksi.
modus. Modus. Tegus. Iya. Anak semut. Anak semut. Nyokot cemiti. Itu jelas. Modus. Ya Allah. Iya. Cemiti ucul, Bos. Seperti yang ucul ternyata ujung ini lho. Ya ternyata dirubari ya. Tegus. Ngotrok. Seneng kowe iso we? Wes burung. Iso. Dek laler, Dek. Ngapa to? Oleh kowe marah. Ya. Heeh.